Dadah ngapa lho? Kang Mas. Kula pacakan panjenengan Kang Mas. Tok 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 tok. Kula pun ceplok warsiah pasangan panjenengan Kang Mas. Tok tok tok. Lajeng menika sinten? Kowe bocah saka ngendi? Aku. Panjenengan sapa e? Wong wedok kaya Bagor Brand ki bocah ngendi to? Kok Nek jane rupane ora nguciwani. Apa-apa kok ada ngece iki? Sapa iki, Din, Mas? Nek ngakune kenya, mesti wae para priya ora percaya. Modele kaya ngono. Nek wong wedok iki lho, ijek kenceng, dengkule kenceng, kene mangkok-mangkokane kenceng, bokonge lho ngotot. Ya, iki wedok sejati. Iki wedok sejati. Titen. Nek kaya ngono ngaku kenya ki. Wedok sejati iki kok ya. Delok irungmu. Ngapa? Lho, Lah wedok sejati iki sing irunge akeh ngene iki. sing wong wedok jati Wulu irunge akeh iki lho. Wulu irunge anu kemangga